Bawa 34 orang liburan. Mohon benar. Layangmu tak tampa wingi kuwi, wis tak waca apa kareping atimu. Trenyo ati iki maca tulisanmu, ra krasa netes elo ning pipiku. Umpama tanganku dadi suwiwi, iki uga aku mesti enggak bali. Ning kepiye maneh mergo kahananmu, wong bagus antenono tekaku. Ramai hidu sapa wong sing ora kangen, aduh bojo pengen turu angel marang. Ramai hidu sapa wong sing ora donya, ra kepethuk sawetara pengen weruh. Percaya aku kuatno atimu, wong bagus antenono tekaku. Umpama tanganku dadi suwiwi, iki uga aku mesti enggak bali. Ning kepiye maneh mergo kahananku, wong bagus antenono tekaku. Ramai hidu sapa wong sing ora kangen, aduh bojo pengen turu angel marang. Ramai hidu sapa wong sing ora donya. Wabarakatuh. Sugeng sonten, good evening, Khoten Ahmed. Ingkang kula hormati Ibu Harriet Ningun, ugi Pak Jahim, Pak Andi Dasiman, sing wis ngundang aku sak kanca teka ing kene. Utamane Ibu Harriet dadi chairwoman stiji. Uga Pak
Indrata Kusuma Priyadi koncoku saka Yogya. Dheweke jaman advice jaman ngumpulke balung pisah wong Jawa ing Yogyakarta ping 3 cacahe taun 2014, 2015 sing terakhir sing keri dhewe 2017 ya Pak ya. Ya. Kabeh sedulur ana ing kene kabeh wong Jawa sing padha ngumpul ana ing sore iki alhamdulillah padha sehat kabeh ya. Alhamdulillah ya. Ing kene aku tak kenalke dhisik jenengku Rafiq Karsidi. Aku saka Solo mau Universitas 11 Maret. Aku dadi kepalane, aku dadi rektor ana ing kono. Universitas 11 Maret. Aku rene teko mergo entuk undangan saka Ibu Harriet Ingun, matur nuwun Bu Harriet. Kan kanca-kanca kabeh ana ing Nederland kene matur nuwun. Aku teko rene karo tak kenalke kanca-kancaku ngadeg Pak ya. Iki siji Pak Profesor Suntoro. Ya. Iki ketua senat universitas ya. Sing mimpin para profesor-profesor ana ing universitas karo sekretaris senat iki Pak Profesor Sahid Widodo jenenge ya. Lalu aku dikancani karo sekretarisku bidang internasional office Taufik Al-Makmun. Uga dina iki ana loro dosene UNS sing pas lagi sinau sekolah ana ing Groningen ndi mau manggone. Oh nang kono lah. Iki siji Bu Erna Diah Kusumawati ngadeg. Ah iki. Karo garwane asmane Buyung Ridwan. Tukang foto lagi ya. Iki ya. Iki saiki lagi ana ing Groningen lagi sinau ana ing kene. Para kanca sing tak hormati, bungah banget aku sore iki iso sowan mrene ketemu karo padha-padha wong Jawa. Sak donya sing utamane ana ing Londo kene. Alhamdulillah padha slamet wilujeng ora ana halangan setunggal apa nggih. Ya, nek padha-padha madake rupa, aku karo sampean ya padha. Jadi rupane yo kuning ora kuning banget, sing coklate ya ora coklat banget gitu. Iki jenenge wong Jawa ngene iki ya. Aku matur nuwun banget wis diundang mrene. Saperlu iso ketemu kanca-kanca sedulur kabeh ana ing pertemuan sore iki ya. Para rawuh sing tak hormati kabeh, utamane wong Jawa, dina iki rencanane aku karo organisasi STG sing diketuai karo Bu Harriet lan karo Pak Indrata Kusuma Priyadi sing dadi Jerman ngumpulke balung pisah wong Jawa ana ing Ngayogya 3 tahun sadurunge iki mengko ana tanda tangan memorandum understanding. Piye carane ben perkumpulane wong Jawa sak donya iki bakal yo terus iso jalan apik ngono. Setuju ya? Nggih, alhamdulillah. Nah, aku dadi lan kaget ternyuh sore iki mau diceritani saka video sing ditayangi karo Bu Harriet. Ternyata kasunyatane ngono wong Jawa kuwi
ana ngendi-ngendi, ora mung wong Jawa sing urip nang Jawa kono ning ana sing nang Suriname, ana sing nang Nederland kene, ana sing nang jarene ana Singapura yo akeh, Malaysia yo akeh. Sekarang New Caledonia mungkin malah nang ndi akeh banget. Saestu nggih. Teng Amerika nggih kathah. Lah ini alhamdulillah. Nah, mula aku seneng banget para sedulur ing sore iki iso ketemu panjenengan kabeh sedulur saka Jawa. Aku sak kanca isih ana sing ana nang Jawa utamane nang Solo karo Yogya Pak Indra iki seneng banget yen nang bakalis sesuk do iso kabeh teko ana ing Jawa meneh. Do kepengin ngono to ya? Ya, niliki leluhure sing ana kono, itu alhamdulillah ya. Saiki Jawa sing disebut Jawa iki Jawa Tengah, Jawa Timur ya, Jawa Wetan, Jawa Kulon, khususnya rada dadi Jawa Barat sing sisih wetan itu termasuk Jawa. Ning nek rada kulon jenenge Sunda. Nah, gitu Sunda. Nah, kuwi kira-kira cacahe nek pas pemilu kaya sesuk bakal arep pemilihan umumnya milih presiden, kuwi dadi rebutan calon. Sebabe jumlahe sing paling akeh. Dadi ana kira-kira jumlahe meh sekitar 80 yuta dhewe. 80 yuta. Padahal wong Indonesia iki cacahe saiki 240 yuta. Jadi 80 yuta dhewe wong Jawa. Sak protelone. Senajan gone sempit cilik akeh sak protelone. Jadi ana Sumatera, ana Kalimantan, ana Sulawesi, ana Ambon, ana Nusa Tenggara, ana Irian, ombo banget Indonesia. Indonesia ini digelar kira-kira saka Inggris tekan Rusia, ombo banget Indonesia. Nah gitu. Jadi digelar ngon peta saka Inggris teko Rusia, iki Indonesia. Ning terdiri dari pulau-pulau lan laute akeh. Ha kuwi. Ha kuwi Indonesia. Nah, saiki wae sukune dadi cacahe etnis itu piro Pak Said? 3.000. Rong-rongatusan. 700 bahasane 744. Bahasane wae wis 744. Jenis basane basa Jawa salah sijine. Indonesia. Nek sukune etnise kuwi luwih saka 3.000 sebabe pancen bervariasi Indonesia. Terkenale Bhinneka Tunggal Ika, senajan beda-beda ing tetap satu Indonesia. Lagune Indonesia Raya, satu bangsa, satu tanah air, satu bahasa Indonesia. Kuwi. Dadi wong Indonesia dhewe ora tau mempersoalke bedane apa-apa, beda kuwi malah apik. Sing penting rukun kira ngono. Sedulur kabeh sing tak hormati, kaya mau sing di ngendikake Mas Indra, sesuk taun 19 bakale ngumpulke balung pisah para diaspora wong Jawa sak donya kuwi bakal di enekke ana Solo. Wis ping 3 ana Yogya bakale sesuk bulan apa Pak? Juni. Bulan Juni bakal arep dienekke nang kampus kampus Universitas 11 Maret sing saiki tak kepalai, saiki sing tak pimpin. Nah, kabeh tak undang para sedulur kabeh sesuk iso padha tindak rono ya. Nah, tak tunggu tenan nang kono. Nggih, nggih. Saiki padha ngumpulke sangu ya, ngumpulke dan pesen tiket sesuk bakal nyang Solo gitu nggih ya. Kampusnya mau ombo banget. Kampusnya ombo banget kira-kira sekitar 80 hektar sing mau ya ombo banget ya, sing tak pimpin nggih
Senajan jan-jan iki mung salah satu kampus sebabnya ana kampus 8 sing liyane nang Kota Solo. Jadi. Nah, para sedulur sing tak hormati, engko bakale kuwi mau kegiatan ngumpulke balung pisah mau arep dienekke ana ing Solo untas 11 Maret. Nah, aku sak kanca ana ing UNS siap dadi among tamu ngono ya. Siap dadi nampa tamu. Tamune ya panjenengan kabeh iki sing tak aturi. Nampa sedulur-sedulur kabeh wong Jawa sak donya engko ana ing Solo. Ya kuwi kawastanan ngumpulke balung pisah bangun paseduluran wong Jawa ana kabeh negara-negara sing ngendi wae sak donya iki ya, sak jagat. Nah, para sederek sing tak hormati, menurut pendapatku, my opinion, senajan sedulur-sedulur iki padha wis dadi warga negara liyane Indonesia, sing akeh kan iki londo ini. Nanging miturut pendapatku sejatine dadi wong Jawa ki ora bakal ilang Jawane. Setuju ya? Nggih. Dadi sampean kabeh iki wong londo negarane. Bajune londo. Nah, bajune londo. Jero atine Jawa. Setuju ya? Gitu. Rezekine ana kene. Ning pikirane ya wong tetep wong Jawa. Mau tak kandhani iki lho sing asli wong Jawa saiki mau nyambut gawe ter omah nang Jawa ya rupane padha to karo sampean iki. Ya enak sing rupane kaya Cina men. Nggih. Nggih. Jadi wong Jawa ora bakal ilang Jawane. Nggih. Wong Jawa ora bakal ilang Jawane. Kuwi sing penting nggih. Nah, aku pesek ya. Kacamata ngorot terus. Jadi kalau nyantol terus. Ya. Salanjute aku njaluk pangapura yen ana kekurangane sing aku matur iki juluh ya, tapi karepku apik, inget karepku apik ya. Iki rada angel tak kandhake ing ungkapan basa Jawa. Aku kepareng arek matur nek bahasa Inggris kira-kira luwih cetha apa ora ya. Gitu, gini. Sekedar informasi utawa kanggo informasi kanggo apa pangerten sampeyan kabeh ana kene. Universitasku ya, my university has strong commitment to develop the Javanese culture. Sangat kuat dan ingin mengembangkan budaya Jawa. Membangun budaya Jawa. Nah, ini penting. Dan sekarang ini saiki paling ora kegiatan-kegiatan pengembangan budaya Jawa. We call the Javanology Institute. Jadi lembaga Javanologi. Ono ing universitasnya nek lembaga khusus Javanologi. Nah, matur nuwun. Iki mau manja iki. Matur nuwun Bu Maria. Kegiatan-kegiatan ini antara lain misalnya ada kegiatan penelitian, riset di bidang Java ya, research activities in Java culture, and then the second is seminar and conference ya. The third is also
misalnya ngembangke mau kesenian Jawa kaya sing dituduhke mau lho, tari-tarian macam-macam ya, itu seperti itu ya. Javanese art and culture events akeh banget sing dilakukan nang kono. Terus juga pendidikan dan pelatihan, education and training in Javanese culture. Ono universitas nggon aku mau duwe juga jurusan bahasa Jawa. Jadi masih nguriri basa Jawa. Jadi mahasiswa kon sinau dadi pinter basa Jawa sok ya iso mulang basa Jawa. Jadi insyaallah tekan besok bakal kapanpun basa Jawa sih diuri-uri. Nah, ya rencananya ngono nggih. Jadi enek kuwi. Juga ada untuk orang asing, untuk wong-wong luar negeri sing dorono tak ajari basa Jawa, tak ajari kebudayaan Jawa. Ono jenenge short course for the foreigners. Ya, in Javanese culture. Seperti itu. Nah, juga setiap tahun ini ono kegiatan sing disebut iki sing penting untuk utawa kanggo menghormati menehi penghormatan kanggo wong-wong sak donya sing peduli sing apa jenenge sing nguri-uri kebudayaan Jawa. Aku wis ngitung paling ora sak donya iki ana 86 lembaga sak donya nang ndi-ndi. Ada 86. Nah, mula wiwit taun dek wingi UNS kuwi maringi utawa wenehi penghormatan kanggo wong-wong mau tak hitung terus tak ranking sing apik sing ndi ngono, sing paling unggul. Bar kuwi tak undang yang Solo, tak wahi penghormatan. Tak caosi award. Namanya UNS Javanese Cultural Award. Nah gitu seperti itu. Tahu dek wingi umpamane Profesor Josh Quinn saka Australia. Dek iki wong kono, wong Londo ning pinter banget basa Jawane. Pengembangan riset Jawa. Enek meneh Profesor Nancy Florida saka Amerika. Kuwi yo mengembangkan budaya Jawa. Tak wae penghormatan. Yo seneng, nggak gitu seneng. Kuwi. Terus bakale mulai tahun iki enek jenenge Jawa Metric. Dari 86 mau bakale arta ranking sapa sing paling apik bakale arta wae penghormatan di ranking. Ben budaya Jawa kuwi bakal diuri-uri nang endi wae. Di tempat manapun. Yang panggonan ngendi wae. Kuwi. Nah, mula aku kaget dina iki ternyata Bu Harriet Minggun iki yo wis menghimpun wong-wong Jawa sak donya luar biasa. Tepuk tangan kanggo Bu Maria iki. Nek panjenengan kabeh pareng ikhlas entuk ngono, piye umpamane sing tahun sesuk iki ya tak caosi apa ya award ngono misalnya ya kuwi paling ora arep tak usung mungkin anggone tim sebagai nominator gitu ya. Nah, setuju ya itu ya? Setuju Pak. Nah, gimana Bu saya? Nah ini nah sesuk ben terus berkembang ngoten karep saya kula nggih. Nah itu yang dalam apa perasaan saya yang saya sampaikan hari ini sing tak tokke nang panjenengan kabeh sing rawuh dina iki ya. Mula iku sesuk aku tenan njaluk panjenengan kabeh iso rawuh nang Solo, iso mangerteni nek pancen engko Bu Harriet memenuhi kriteria atau syarat sing disyaratke mau besok ben
memacu kita kabeh. Wong Jawa iso, wong Jawa iso. Wong Jawa menang, wong Jawa iso. Nggih, guys mati pramila acara sing disebut ngumpulke balung pisah wong Jawa yen iso ramung kanggo awake dhewe tapi juga untuk wong kabeh. I hope if every year we can stay together. Kaya mau yang Yogya ping 3 besok bakal nang Solo. We not only sit together but also think together about how develop Javanese culture to be recognized and resourceful for human civilization in the world. Is right? Yes. Nah, itu ya. Itu. Nah, ben wong Jawa bisa nguripi wong liya. Ben wong Jawa iso nguripi liyane, bisa nguripi ora mung awake dhewe-dhewe. Kuwi prinsipe wong tuwa, wong jamane mbah-mbah awake dhewe. Wong Jawa iki apik. Wong Jawa iki ora mung mikir awake dhewe, mikir wong liya, wong akeh. Nah, kuwi budaya Jawa ngaten to nggih. Itu nggih. Nah, so I mean that the Javanese people could be independent for themselves and also able to have others. Is right? Yes. Oke. Itulah saya kira yang saya sampaikan. Mumpung ketemu karo panjenengan kabeh wong Jawa sing sak donya tur ana negara sing wis maju ya kuwi Londo utawa Nederland. Apa kira-kira terlalu muluk-muluk apa ora ya nek aku ngajak ngimpi. Ngajak ngimpi sampeyan kabeh sing rawuh iki. Satu saat iki nek iso mungkin ana sak panggonan paling ora ya Solo umpamane wis iso dadi pusat apa jenenge Center for World Civilization for the world gitu. Tapi kudu enek nek iso. Lah, mula aku nawarke, aku apa basa Jawane nawarke? Nawani sampean kabeh sing rawuh iki. UNS sing saiki tak pimpin mau piye umpamane iso dadi ya omahe panjenengan kabeh. Ya. Ya. Jadi kapan-kapan panjenengan arep bali nang Jawa, kuwi kan ana sing ditiliki. Lah, gandeng simbah-simbahe panjenengan Mbah Buyut panjenengan wis ora ana kabeh. Sing sak pantaran sampean iki wis ora akeh sing ora kenal. Ning aja nganti terus nglaleke Jawa. Lah, universitas sing tak pimpin ya kuwi dadekno omahmu kabeh tili ana rono gitu. Aku siap ngono kuwi. Ya, aku siap dadi omah monggo. Saiki tak bangun ana joglo apik nang kono karo ada patang tingkat tak siapke dadi nek arep rono nili ana kuwi omahku, omah Jawa ya kono kuwi. Kuwi. Lah arep panjenenganku melu mikirke dipiyeke ben wong Jawa bakal kuncara. Ngerti ya disebut kuncara. Kuncara kuwi dadi terkenal, dihormati oleh orang sedunia. Nah saiki nek ora salah kaya putra-putrane panjenengan wis ora iso basa Jawa kayak ya. Nah, ada kecenderungan orang lain juga menutup ora do wae kesempatan iso basa Jawa. Lah, piye carane ben ngono kudu enek satu pusat nang donya iki. Nah, yen panjenengan kabeh setuju, UNS siap dadi omahe panjenengan
wong Jawa sak donya. Lah mengko Mas Indra sing wis ngrintis iki mau bakal dadi melu dadi sing menarik perhatian orang banyak. Sinaoso piyaine cilik, dulu tapi aku lah gede ning cendek. Iki duwe perhatian sing apik tenan. Moyo iki ana kancaku saka Mbak Dian. Mbak Dian. Lah iki lho. Nah, Mbak Dian saka Madagaskar wong Jawa iki. Madagaskar saka Afrika. Tolong sasi kepungkur aku nilai Mbak Dian nang kono ternyata nang Madagaskar yo akeh wong Jawa. Nah, iki Mbak Dian iki ketua Asosiasi Wong Jawa sing ana Madagaskar. Nah, iki contone. Nah, iki sugeng rawuh Mbak Dian. Nggih. Kan rupane ya sing Jawa senajan wong kono gitu. Lah iki Madagaskar. Lah iki contone. Afrika ana wong Jawa. Nah iki contone Mbak Dian nggih. Dadi sepisan maneh para kanca, para sedulur UNS siap dadi omahe sedulur-sedulur kabeh tumrap ben bisa arep mikirake kabudayan Jawa ing sak donya iki. Ya, jadi sepisan malih UNS siap dadi omahe diaspora Jawa di seluruh dunia. Tepuk tangan untuk kita bersama. Ayo tak tunggu podo mulih tilik sedulur Jawa sesuk ana Solo bulan Juni ya Pak Indra ya. Nah, iki panitiane Pak Indra ketua panitiane nggih. Oh istilahnya nang Yogyakarta terus jelek ben nang Solo. Solo nek ratune loro. Solo duwe ratu loro, siji Ratu Kasunanan. Saiki Pakubono sing nomor 13. 13. Nah iki salah sijine abdi daleme Kanjeng Pangeran Sahid iki ya iki wong kraton iki, wong kraton. Saya iki ya. Nah, sing siji meneh Mangkunegaran. Mangkunegaran saiki ratune ratu ke 10 nggih, ping 10 kayak gitu sih. Tak kira ngono, dulurku kabeh matur nuwun guyub rukun ing sore iki. Muga Gusti Allah bakal aweh pambiyantu tumrap gawe kita bareng-bareng sateruse budaya Jawa bakal kuncara ana ing sak donya. Nggih. Pilih makaten demikian saja ngono wae sing iso tak aturke matur nuwun ana kurange njaluk pangapura. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simbah kuat nyonggo senajan keloro